ora kudu akeh monggo sing marekna cukup, ora kudu kuat sing marekna menang, ora kudu rame sing marekna seneng, lan ora kudu pinter sing maringi solusi, tapi jiwa sing tenang. Sedhuwur-dhuwure pendidikane menungsa, asal jenenge si menungsa pak, niku nggone kelalen karo salah. Dados gunane afifah aduh-aduh ken ngaos sareng-sareng teng mriki, udu merga karang jengkol langkah wong pinter niku mboten ngoten. Ning karena pancen afifah ditakdirakan Allah ken dados jembatan talanging atur ngelingaken perkawising mungkin diantara kulon jenengan sawek sami kesupen, lan ngistiqomahaken hal-hal kesainan sing sampun biasa dipun lampahi. Mugi-mugi asbab kesainan meniko, niat saya meniko dipun paringi akhir hikmah ingkang saya dumugi swarga. Allahumma Allahumma amin ya rabbal. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Pengaosan kados ngoten niki, mbok mawa biaya nggih. Nggih, mawa biaya, mawa pikiran, mawa mental. Napa malih kados Ustaz Arji iki wis biyuk-biyukan dahar bendean ora doyan iki lho. Sing dipikirin lagi janganu si darawuh apa ora ki Mbak Afif ki si darawuh apa ora iki mesti sing dibayang-bayang dipikir ngasih nyora teka apa ora ki ulah ulah ya ngapa tangger si kita dahar nian wis enak nggih Mas Ustaz nggih wis enak banget niki. Nah karena wis manggil nderek dawuhi Ustazah Natasha saking Mojokerto tebih-tebih anak gadis pergi sendirian keluar kota jajal kowe kanan-kanannya nggak ngasih ora tekan ini kayak ngapa wong gambare wis disebari nang ndi ora gini mboten are kaya Afifah ora mangkat sih perak paranane nang Mojokerto kenapa ora dikarep marani malah pada-pada kesasare niku. Alhamdulillah niki sampun kelaksanan ning kados wau kula matur merga niki mawa biaya mawa pikiran sing macem-macem tidak akan mungkin jenengan keroyo-royo gotong royong harus melaksanakan pengaosan dalu sak menika nek mboten gadah sebab kalih tujuan. Onten setunggal hal ingkang kula kedah aturaken dhateng panjenengan wonten dalu niki keleresan teng wulan agungipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab di dalamnya ada satu peristiwa mulia nggih menika Isra lan Mi'raj ingkang insyaallah mangke badhe sareng-sareng dipun ngajiaken. Satu hal sing badhe kula sampaiaken dhateng panjenengan niki salah setunggal maqalah saking Imam Syafi'i dipun jabaraken wonten nasihatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan dipun sampaiaken dateng Syekh Abdul Qadir Jailani wonten kitab nasihat-nasihatipun beliau. Jane niki penjabaran pangandikane Kanjeng Nabi ning dipun sampaiaken teng setunggal makalahipun Imam Syafi'i tambah mantepaken malih dipun serat wonten kitab nasihat-nasihatipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Napa pangandikanipun kula tak muni tak matur panjenengan tulung nderek napa sing kula aturaken. Cara gampangnya ya nirokaken ngoten nggih Bu nggih. Ora kudu akeh monggo. Sing marekna cukup. Ora kudu kuat. Sing marekna menang. Ora kudu rame sing marekna seneng, lan ora kudu pinter sing maringi solusi, tapi jiwa sing tenang. Ki Ustadz Natasha ki karo ngomong apa iki
Ya, tapi paham ya Ustazah. Mboten. Wis dirasani ya ora ngerti ora iki berarti ya aman, Pak. Nggih. Dados ngendikanipun Imam Syafi'i kata beliau, tidak harus banyak yang menjadikan cukup. Tidak harus kuat yang menjadikan menang. Tidak harus pintar yang memberikan solusi dan menyelesaikan masalah. Tidak harus ramai yang membuat kita bahagia. Tapi jiwa yang tenang. Moga dipun kuliti satu persatu, karena banyak di antara orang-orang yang kurang paham dengan makalah niki akhirnya menyalahkan. Menyalahkan Imam Syafi'i sing damel makalah, padahal Imam Syafi'i mboten mungkin salah. Beliau ngendika tidak semua yang banyak pasti cukup. Ora kabeh sing akeh ke marekna cukup. Sedangkan kepriwe arep cukup anger guru setitik. Gimana dan? Ben cukup ya donge sing akeh lah. Tapi kok beliau ngendika jere ora kudu akeh sing marekna cukup. Cempuleke Pak, pancen nyatane kaya niku. Sedikit jenengan teng dalam kan mungkin gak ada TV, mungkin pernah meriksani berita online apa offline lewat HP, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Google apa koran. Jenengan mungkin pernah melihat ada berita korupsi kecekel di penjara ditahan sampai sekian tahun. Koruptor ngapunten dicekel korupsi, dicekel karena kasus korupsi di penjara sampai sekian tahun. Pertanyaan kula, koruptor sing dicekel korupsi niku wau, ki sing kalangan melarat apa kalangan sugih? Sugih, Bu. Wong iki bojone wis gelange ngrong biyong tekan kelek kok. Ora sugih kepriwe. Bangun rumah ya gedong magrong-magrong tingkat yang si 12 likur. Tuku mobil apa bayar mampu. Gini mboten? Arto yanu gari milih lai barit barate niki sare be kampilan arto. Tapi kok esih kepingin jiot sing kudu hake. Berarti kan ora cukup mbok. Ya nyun sewu niki nyun sewu ne. Wong penginyongan kaya nyong karo Rika lah sing dahar paling gedene mung sega sing penting anget karo juwi dipiyuki banyu sugi uyah lah beningan niko karo sambel wis nyelekamin banget mbok. Baik ora duwe niat setitik pun kepengin mangan sing kudu hake. Padahal mangan gure ketok anane. Kok bisa wong sing bandane pirang-pirang duweni rasa senik nang ati kepengin mangan sing kudu hake. Berarti bener dong, ora kudu akeh sing marekna cukup. Tapi napa mau jiwa sing tenang. Nek jiwane ora tenang mbok arep dhewe emas sedhuwur gunung ya tetep rasane ku kurang. Gini mboten? Ora kudu kuat sing marekna menang. Nah, padahal langgar nyong ora kuat ya ora menang. Jiki wong anu dicotos menang bae ya kalah. Kudune nyong fani balas jotos sing luwih kuat ketimbang sing jotos, tidak harus begitu. Jenengan mireng kabare 2014 dong Afifah melebu Indosiar aksi. Kalah apa menang? Kalah. Bocahe gede dhuwur mincis moblong-moblong kalah. Sing menang Ustazah mumpuni padahal piantune imut cilik. Ngene. Berarti orang kudu kuat sing marekna menang. Ya kisi-kisi rahasia ya, jangan ngomong sapa-sapa ya rahasia ya. Kalau gadah garwo niku beliau kepala desa. Wong yang ganteng epol, Mas Arji yang pirsa ya Mas Arji. Kalau Mas Arji yang ganteng bojoku maning reka. Bojone dewek ya di alam lah. Biantune ya awake ya gagah gede ngoten karena piyambake niku atlet dulu pelatih timnas ceritanya. Ya pokoknya ya anu kereng lah, kereng pirsa mboten. Sangar gila garwa kula. Si jenenge kepala desa mek diwedeni wong sedesa nggih. Napa malih beliau niki juga termasuk ketua paguyuban kepala desa sekabupaten. Lah otomatis kan sing wedi ku ora gur wong siji loro Pak Evon. Tapi tanko capa ngerti nih Kak? Permaisuri niki sing moblong-moblong wis ndremimil nggih. Mbok arep kuat nyampleng ya suka menang. Dian-diannya Pak
polisi, pak tentara aja kayak